Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya anggur? Ora. Kok anggur wae Putra Nata ing ngombe-ombene anggur. Ketake kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina. Ya rasa basa-basa. Ora aja waton omong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere. Ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso. Kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran. Kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kandha karo Naklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudhar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Mlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Gawi kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka. Lah kok janur gunung Kadingaren. Panakawan sowan ning negara Mandaraka. Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nyuwun mangapunten nun amit pasang Kalimantabi tinebene iki lho dene Dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya. Wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tanpa ana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men. Apa mangkate ora bareng sareng. Lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun. Anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku. Bul sing negara Mandaraka to. Bagong padha raja sapraptamu. Pangatunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho, Gong, ngomongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya. Panakawan Bagong, Panakawan Petruk padha harja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Tru? Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula konjo, pangestunipun Sinuwun Ngastina wilujeng
bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kandung bolong Pandhawarjo samraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestu Tampanono Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokahan Bagong Pandhawarjo samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Ya. Tak tampa Pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong Pandhawarjo. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjung. Ya Petruk tak tampa Pangestu Tampanono Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong Pandhawarjo samraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestu Tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebasi di sekul binung keling ron klopo. Ampun ta mbok bilih wonten tempat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Iya Petruk, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes lho. Tembungmu piye Petruk? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kengbu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewangono aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwake, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu
Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wai Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Prabu Mandaraka, kahanane Kula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nek kula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne kuwi ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku, wong loro nderek Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nek kula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wai Mandaraka, apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nek kula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang? Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku nek kula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke nek kula Sedewa wondene sertifikat iki men digajekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngucapi sumpah sing wis dingendikake dhewe niku boten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengan anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Kula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Ralindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika Gambil, anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Kula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe baring wangsulan kaliyan Petruk kandhung bolong Rama Prabu. Caca muntap ler kinatap duka yayasinepe Petruk kocak mundarandir hitep nyomangolon caka wadanane rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Ya. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan nek kula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih.
Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menurut dadi badal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak, kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli, kowe ora gelem napa? Ucape Duryudana, ora sah tapa. Lah keras iki kok. Kok malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ra wani kok. Wah, lah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora Pedro? Nun. Aku mejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nukulastiwa. Kondo pripun? Yen Nukulastiwa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane. Dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana, kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan, kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Saryapati. Yo. Yen Kula Sedewa ora trima, ora adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu. Ono perlu apa? Petro iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiyat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika mergo Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petro mulih ya men. Petro mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndarana Kula Sedewa.
Sumanteng ngersane Ndara Nuklasdewa. Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro niku meng nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat karo kakane malah didukani. Anane meng do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, Anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Ora usah melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula meng ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Saryapati Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujude kaya ngene iki ning aja disawang wujude. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra duwe adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nuklasdewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Nduraku kono omong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono omong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nuklasdewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumiratawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nuklasdewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nuklasdewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Yo.
Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Iya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung diseng-seng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandura nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Klasdewa. Ya sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ingin dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Den, apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Roming Mandaraka. Nggih. Rama Prabu. Dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakotang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapro dikanggo kalih. Wasisaning Bathara wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jangkit dhateng kamontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gati ning pananggilan sanadya kundur ngedaton jelek angking gamparan kecula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil wacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa sundur ing puri dadatan ing paripurna ing samata Sang
Kowe mau kok dadak keri ngopo iki, Gong? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe name diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa iki arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, tanpa aku, kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ra duwe bapa, ra duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Truk. Kowe mulai tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Kamu iki katono? Yo. Iya. Bali ya Bali. Truk. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge kuwi njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan bondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya.
Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya anggur? Ora. Kok anggur wae Putra Nata emeng ngombe-ombene anggur. Kok saiki kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat, kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kandha karo Naklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudhar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Dening aku. Aseme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak. Ndelok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki geleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ora, yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek kirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak after-ke. Ya, nonton bae kowe. Heeh. Petruk iki. Mati. Iki aku.
dan tandane. Mriki Den. Mati ora iso. Woe, ah. Ya. Awas. Oh, ah. Biar awas. Ayo. Go, mati, mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Awas dong, oke. Bocah. Oh. Ora tekan tangane we lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku krocok tumbak ora kelakon mati derajat toko barang. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ora ya, pokoke anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Weh. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ki udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gang. Getak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk.
Tumbak ampuh ngenangi wong suci, tumbak ampuh ngenangi wong suci. Dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong nduk bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramata, Suramata imbang yen padha. Petro inggih Ndara Dursasana ya. Glelek kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah matratap. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ora kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nya, ayo. Nggon dodo wae nya, ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nya. Wedi marep tak mungkur nya. Lho. Nggon ngarep kok nya. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nya ayo. Mburi kok piye nya ya. Kaya aku iki lho nya. Iya aku ya kaya kowe nya. Ayo tak kendel kaya isin. Ayo arep apa ayo. Mburi kok piye nya. Mburi ya mburi nya. Pajake wah ya. Oh tuh. Bures ngono ya modar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Ya. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nya. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Modar tenan. Iya, guys. Wejian mumet ora? Mboten. Pet-petan mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndotok bupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok.
napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndo batin. Wo Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo modar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wah kepruk watu ndase kowe. Ana bentarane mumpet kok malah oh cah ora dong ora. Pisan gas yo. As iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletak sik kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula, oh iya ding. Lali aku. Wah rame ya, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora. Wah seru-seru narik ora banter-banter daduk lemah ngapura orang saking mempenge kok ya. Ri, yo. Ora apa endi wonge. Oh berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo nggih ku sithik arang tadi tata-tata e. Ana aku tata-tata barang. Yo siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora. Modiar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ngampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing ada yo. Takoni ne. Lho. Ora basa karo. Ora usah basa ning perang ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja meng Kurawani. Ayo, amuk Suramarata, Jamarata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat. Waduh.
Gong. Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Wis pasrah wae. Melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong? Muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenengane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggaing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petruk. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kula kuwi watayang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Wonten dawuh, ora usah praktekan. Oh tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono kuwi? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet.
Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuk banget di iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Ah. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku-adikuna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura ki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sabawi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kalau sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan surtane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun tamekaken Nakula Sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalindra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun? Nakula Sedaya anglipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye, Petruk? Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sedaya entuk negara Manduraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sedaya. Paman Pandu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngopo ngepit goleki Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Nek keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet kali terus. Leni dili angel ya, Gong. Petruk, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa mene pepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi
nglakoni lelakon inggih mestine ora ketemu nalar kelakon nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Baliya barengipun kabeh iki aja kok kandhake Kulasedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Kulasedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karaku. Yen Kulasedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Kulasedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ah iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek Kulasedewa mergo kowe matur karo pepundhen Pandhawa, kaya omong aku ngono terus Kulasedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petruk. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kawonok Nyai. Sampun dados kewajibanipun ngraka ing Dwarawati. Anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados suwing para kadang Pandhawa. Inggih Koko Prabu Malasak mangke Panakawan sampun kepareng sowan. Sampun paripurna anggenipun sami gegojekan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Semar ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ingsun tampa. Panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ingkang bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan pertengsing. Langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten menawi wonten tempat atur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan sinuwun utawi Ndara Kulasedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono gacariyos kula dipun utus Ndara Kulasedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjiaken Ndara Kulasedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi Sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih. Bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika. Nalika semanten Ndara Kulasedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka badhe dipun paringaken Sinuwun Prabu Salya dhateng keng rayi kekalih Ndara Kulasedewa sinuwun. Permara remang swamya ngambrang kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha
Wastrat mojo leng-leng lalu mangulati wah Stiwa Nekula iki lho wonten dawuh Kamas iki lho wonten dawuh Kamas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati maju Nekula apa Stiwa maju rada caket dene panglenging dia mangung kong ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndrawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Stiwa epeh temen kedhoamu wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak lelitik kowe kuncung tak mbong nganti gelung saka jabang nganti celaprang apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa wis sepuh upama dheweke ngucap to nalika kowe isih bayi mbok menawa kasurung nggonmu nggone ndara duwe rasa welas asih wekasan nggone ngupata nggone sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep kena ngapa dadak nanjike kena ngapa dadak nakokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dienggo sirah dienggo sikil aja nganti kowe kasangsaya aja nganti kowe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu ora minggat tak gecek dasmu nang kene Ndara Werkudara niku mesti ngoten lho. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Dan Dara, apa? kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sdewa. Mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelekutis. Nembung mrono-mrono njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dilelekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilelekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe.
Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kuwi senengane kaya ngono Arjuna, punten jauh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Ya. Kula nyuwun ngapunten nggih, Den. Merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki. Kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulino sembrono. Gong, kok aku ya kok? Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan ming ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Nggih nek dahanan kaya ngene iki ya rasakno, rasana. Mau diutus daramu Sedewa ndara kula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara. Ngamarta, kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono namo. Kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki merga kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusna. Mau angge ana kesempatan malah ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep arani werna. Mesake Ndara Sedewa, ya Mir. Heeh. Mama bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng merga Ndara ki wah kowe ki kebangetan. Terusna, Gong, ora apa. Wong ki ngunduh wae ing pakarti sapa nandur bakal ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Den sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih, Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak menehke. Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang pawurbaning Hyang Mahanasa, Ndara. Gunjan gancing langit kelap-lapaton lirkin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu menika teka wonten piyai sepuh ing nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana.
Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadhahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah. Kula ugi mboten kasembadan nyadhong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semarityana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semari gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing tuwa kae. Kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Sarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai, patobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, ampun moh, gelem lho. Gelem lho. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, mang gelem. Semar iki nggo utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh kok. Ra sudi aku. Kejaba aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu mudar kowe. Sik lumayan Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikan ingkang ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut ya. Jane sok Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Lah iya kok. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho.
Tenane. Diomongi. Luput aku blen wetengku. Mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Tur? Kowe yang ngerti. Ngerti. Ning ora entuk diwedarke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggep ora iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane, weh domongi kok. Oh. Berarti kayak iki kowe omong apa? Aku yang ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu ora. Kowe dikandani kok idi ora. Asli ya, asli andana ya. Ya. Laruta saking godha sang kala yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sediwa Padhararja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhining atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripe gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat inggih wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang negara Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak karepake. Ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung saperangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka. Yen ora iso ora bakal nampa kamu teng negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangke riyen to nggih mangke riyen sabar nggih sabar. Sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo adi sabadi mestani do padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Dewa. Deston temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka sinuwun Prabu Saya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Oh.
Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salyapati. Madrim. Oh, Dewa. Pedhot atiku Sedewa. Saumurmu ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura. Kula trinekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.